guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi sama channel Denny Sulu. Makasih banget sing wis like, komen dan subscribe. Semoga jenengan sehat selalu, murah rezeki, panjang umur. Cuma sih, ayo guys kita gawe apa namanya? Gawe minuman. Saiki kan Hong Kong panas. Dewe gawe minuman. Ki long fen. Ini dewe cincau. Mari kita potong-potong. Mari dicuci bersih ya, guys. Cuci bersih. Masukkan dek. Apa namanya? Ki apa ya nak bahasa Indonesia ki? Hap ki apa ya? Lali aku. Hap ki Tupperware. Nak salah amit. Dimasukne Tupperware. Nah, kita potong kecil-kecil. Sesuaikan selera teman-teman. Nah, ki mau sak mene ki regane $13. Biasanya $10, guys, tapi saiki kan opo-opo mahal. Dadi ya opo larang. Ki biasane nak sing mbak-mbak Indonesia ngono kan nak digawe ning cendol lah apalah ngono kan ya. Ki diserup. Tapi ki kesenengane Paija dan kesenengane Kakang Lanang yo. Majikanku lanang senengane dikotoki dawa-dawa ngene. Ini kan majikan gue itu gak seneng, tapi seneng-seneng Paija dan majikan lanang. Iya rasanya kira rodok enek fufu nih, kok fufu nih? Agak sepet-sepet apa pahit-pahit nih lo guys? Tuh, blok. Nah. Alhamdulillah tuan. Jadi ini kok gini guys? Apa dipotong kotak-kotak? Potong kotak-kotak. Ngono. Mengapa kau tak membalas cintaku? Mengapa engkau abaikan rasaku? Oke guys, sini guys. Nah. Penak gawe ning ngene iki guys, mari ngono dilebokne kulkas, terus sampean gawe gulone. Gulone toko gula batu wes terus dilebokne kulkas. Wes nek sing seneng kae susu sing ora ya. Terus ya nek meneh dikei topping karo buah mangga apa saya kuah kok saya kuah. Apa jenenge? Semangka. Kayak semangka. Enak, guys. Mengapa? Hai pujaan hati. Ceplok tung 5 menit. Nah, iki guys. Aku masukkan. Sok kenyil-kenyil ini ya. Kenyil-kenyil kiwir-kiwir. Kira. Nah, aku tapi seneng sing cilik-cilik, nak sing cilik-cilik kan. Nak dikai gulung ngono kan gak terus sak lepan nak gede-gede ki dadak ngunyah ngono kuwi kadang enek sing rasa sepete kuwi kerasa nak sing cilik-cilik ki gak ten, tapi majikanku sing lanang ku nang iki sih cocok jowo cilik-cilik nah ceriwis yo ngono ayo ceriwis ana. Ki pokoke iki gawene jan karo merem iso. Tapi mereme
nak nak karo merem karo ngelirik sithik-sithik engko dak nak karo merem dak tangane keputul. Ya ra. Nak karo merem tangane dak keputul. Kepacok. Aku berdoa kepada Sang Tuhan, berharap. Oke guys, wes selesai, rampung, mari ngono ditutup, lebok nih, kulkas, kulkas atau nak bahasa di namanya guys. Bahasa jiran lemari es. Oh ya elo lemari es, masukkan ke lemari es. Biar aku neng apa namanya neng Malaysia ke lemari es. Loh, nah aku kan ngarani lemari es ki zaman kumbian lemari es ki lemari songkok kain. Kui jenengi lemari es, lemari songkok kain sing bisa dirakit. Lemari sing bisa dirakit terus metu slerekane ngarep terus enek besine cilik-cilik ngono kuwi lho kuwi jenenge lemari es niku biyen ngarani lemari es. Masukkan kulkas. Adem. Oke, saiki aku nggawe gula nih. Ya kok kontak ya? Tapi gula kok entek. Nah, dikei gula iki. Iki gulaku garis sak cuprit. Iki gak apa-apa lah, iki cukup kan paling. Nah, iki gula batu. Gula batu. Gula batu guys, ini kayak gula batu iki. Nah wis cukup ngono tok. Terus nak arep ngombe tuang nih kayak mau nih pok nih terus disuri karo kuwi wis ngono tok. Oke guys, makasih wis mendelok video nih memotong-motong atau memutul-mutul cincau. Makasih banget. Oke, salam sukses buat teman-teman semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus.